Nyun Supriyanto gilingan bakso Pulau Gadung Sugeng Dalu, selamat malam. Terima kasih.
pemanasan. Bos kuda Katur Omanggoro sembah nuwun. Istri Jumiati sembah nuwun. Buat bapak ibu yang merasa mempunyai mobil A1635. Mobil A1635 di moto geser. Monggo Pak Man.
Pak Siswanto. Bapak monggo Pak, kurang lho Pak. Prank kuning dadi saksi. Lho bapak minta goyang lato-lato. Siswanto di Retno. Halo. Ayo tak ajari goyang lato-lato. Oh iya, gimana Kak? Yuk, ikuti Kakak ya. Lato-latonya mana? Lato-latonya di rumah. Yuk, tarik. Lato-lato. Kates yen preng kune gawe kang ati. Pak Sis. Paman, paman monggo paman. Putra
ono ing endi tanpa pamit ku nyulayani janji swara ati mung tansah ngeteni ya Pak Seswanto, sahabat diatur ke Karang Kates Megatresno.